Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing warga Indonesia. Akeh cara sing iso dilakokake dinggo njaga lingkungan sekitar iki. Salah sijine ngresiki sampah sing ana ning kali, kaya sing dilakokke ning bocah 5-6 iki, yaiku ana Muhammad Ihsan, Gilang Rahma, Agung Permana, Rafli Pasha, lan Rifki Sadullah sing membentuk grup dene jenenge Pandawara. Sing duweni kegiatan ngresiki sampah sing numpuk lan ngilangi sampah-sampah sing ning kali. Keprihatinan dheweke marang lingkungan kasebut narik kegiatan masyarakat lan nderekake Pandawara viral ana ing media sosial.